Dongi akeh sing jobe karo Niken. Ayo. Malah tekan Boyolali, tekan Pekalongan karo Niken. Tur bocah iki bareng dandan prasaja ngangge bayak sinden ngene iki malah ngibarate srengenge saya padang, ngibarate rembulan saya endah, ketok aluse, ketok ayune. Ha iya. Ngoblong-ngoblong kaya ngene. Men jumeneng luwih dhisik Slendra Sanga Caping Gunung tembangi. Iya. Monggo Mbak Niken. Monggo Pak Margono wis ngenteni. Matur nuwun. Nggo mercon to, Kan? Lah iki muni nggih kula briefing lho Pak. Nggih kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu. Ngono Pak. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan Pak Margono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati nganggo bantere mercon kaya ngono. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah Pak, pangestune Pak. Bingung ora mau keblasuk ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun enten Google Map. Mana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Nggih, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki kampung baru niki anu Pak, dikupeng Sabin. Berarti etang kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih. Ngono kuwi. Mau nggih sempet munyer-munyer lho, Pak. Bingung ta kowe? Mboten, sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja, Pak. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon jedhos wis tau. Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mun ditakoni bingung ora kok muni bingung sopir kula Pak mau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngene. Lah nggih to, Pak. Leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan to, Pak. Ya maaf to, gitu aja kok salah. Ngene Ya salah. maaf to, Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Kowe ora ngerti ta tembang rewel? Ora ngerti ta urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel iki wis nek pucuk kelem kowe. Sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terakhir dadi kae lho nggih iklan terus terang terus. Ayo. Marem ya sowane Nganjuk. Alhamdulillah Pak, niki mau perjalanan no gremis so Pak. Terus tanggal niki mau kula mandek ke Jawa beres Pak. Alhamdulillah saniki penggerang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya, Kudu bersyukur lho Nduk kowe kaya ngono kuwi. Iya Pak. Rangger sinden, rangger penyanyi untuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ya seneng ning omah sampeyan saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe percetakan. Mantap kaya ngono kuwi. Nggih Pak, pangestune. Ngono kuwi. Ya nembang Caping Gunung coba kaya apa. Saben bengi Wah, sanku ya jebol-jebol lho. Iman lek Niken kira dijembleng. Ayo suarane diantel di kembari karo swara gamelan kaya ngono. Jos menangan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggo jana
biasane nggen kene iki tak kudangi anakku. Lah cara lawas ngono kuwi. Gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudangi Pak Margono. Ayo. Oh, ngaten. Ngono, lah kowe mesti kendel. Terus ada lanjutannya lagu ya? Lah enak ngono kuwi. Ayo. Tak kudangi Pak Margono. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Lagi diarani kon bagus malah ireng lho. Tolong lanjut nih lho, Pak. Oh iya iya. Ning awake sehat. Nah. Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. Pundi lho Pak Margono? Enggak. Suwe nih kok. Oh, malah dikutang delik kok malah. Iya. Wedi karo sinden. Ayo. Oh iya ngono kuwi. Iya. Nduk, niki kan. Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngene ngapa to, Nduk? Adate lek nggen campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Pak? Suwi-suwire ngono lho. Batman to. Lah apa? Teletubbies. Teletubbies lah ya. Wingki-wingki kae. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah geber ya, Pak ya. Oh, glamor. Apalagi kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek ning wayang. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten, Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik? Lek ora tak pengi udelit keedop kowe kae. Ben salap, lah Tutik sok ngono kae. Wis matur nuwun, Nduk, lek ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD SMP sing pengen belajar nyinden mergo cita-citane pengen dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Sumpah ngono kuwi. Gandeng sampeyan menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampeyan kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Ya, coba kaya apa? Terus oh. Kompak karo Madangkara. Iya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ayo. Ya kan? Panas. Coba kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya, Mbak. Ya. Tuku sega, Tuku sega, lawe teri, lawe teri. Pak Margono mugi tambah rezeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne iki Mbak Tri Hastuti. Ayo
ora sida murub mbak udel murub. Akine keri ya. Akhirnya Mau tak gendong jeblok. Lah iya. Gitu. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. ya lah ketok no. Ya apa-apa, aku seneng lho kan suwek tengah ngono. Oh. Biasanya ngentut kebablasan suwe ya. Sampai gedine ya. Kuat. Ayo. Mugi. Alah alah. Iki rahayu. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Rapi. Ora nyambung lho, Pak. Sorry, Ora Pak. nyambung lho, Pak. Nyambung obate keri guys. Oh, teko celana ireng teko Pakno. Kok sik kan, sing penting kan Pakno disebut Pakno ngono to. Jadi kan masuk orang Lah masalah. hubungane karo celana ireng. Lho ya ora apa-apa. Paling Pakno niku kathok ireng lho, kula ngerti lho. paling sampeyan ngerti wisan Pakno celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter wae. Hei, Tik, aja sini. Lah jenenge parikan sing kok jalur. karo kanthi. Lek ya lek iya i. Lah kan celana ireng. Bareng ya. Ireng. Terus suwek tengahe. Mugine sitok ya mugine. Terus Mugi Pakno sing ganteng. Ganteng. mugine tak pengingake ganti gantenge. Dihitung Pak Yoyo. Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Malah parahyangan. Ganteng. Terima kasih sampun ya Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Lu ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Orang lagi, orang rampung lagi. Apa to Pakno meleh to. Halo Pakno meleh Pakno. Oh maleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pakno ganteng tansah kathah rezekine. Sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite, wae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten banget. Niku dalang nek sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ya teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary apa ono ngene. Ulang tahun, Pak. Apa? Orang Inggris lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary wae nggih. Bumu wis 48. Ning ngambak 48 tambah 6 malah. Nggih, atas kasih umur 18 Wah, tahun. mulai kaya gangsingan. Harus Pak Dalang. Nyuwun sewu lha wae wonten hadise to. Wong wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau, wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kayak Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih maratuaku. Iya. Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Ning opo nek emas rupane ireng ae. Ha iya. Iki sih. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parianku iki mau. Aja kaya ngono mau isin-isine tidak Pak Cahyo Bu Kesi kok pariane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana terantan. nggo momot cengkeh Ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma gandeng sing didongake iki penonton lho Pak, Piai Nganjuk, Piai Nyeni, Piai Budaya. Ling amini ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3.
lanjut. Kademen, Pak. Ademen ya. Ini ngapain kok kita kayak gumareng dan selanjutnya ya Wanda Amara ayo lah jantan aja mekokok lho enggak engko metu kok mau ngene lah gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene aku akhire astagfirullahaladzim ayo mula Pak Basuki wirawiri ae Pak Basuki ayo menyang Jaten wah ben kuwi tuku mangan Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan Bapak Bu Allah terus Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandak mesin bayi hujan rintik-rintik hujan rintik-rintik terus ngeloni bojone mbok kena dinggo kan Hujan musim berang kok. ayo Putri Hastutik ayo Tutirnawati Bu Siti toh Pak Bu Siti nggak Bu Bu Siti sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti Bu Dwi Astuti nah muga-muga kathah rejekine Allahumma ya Bir ayo ayo Benakne anten. antene sapa Anten itu lho Pak, anten. Kok diblok kok. Diblok iki kok. Apa tuh Pak? Ya nanten Benakne anten. lho bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho benakne bergipak ciloko Antane dhuwur. Nah, niki jawabannya Pak. piye Terus diopahi timun. Wah, lambuki. timune bungkek ya Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae Anggaran ya. ayo nong golek dhuwit oh ngapa-ngop bae Ojo ngapa-ngopong. Ngapa-ngop. mau ditunggoni karo Mas Nanang lho Iya. Destimu sampean karo Mas Nanang lek Mbak Birgita karo Arif Lumer Hadir. Iya. Anake mega melok. senyum pekok den Nah, dia melok. jadi enggak ini jadi pakai pelumas apa Wah, kuwi pelumas Pak ini terusannya loh warnanya ireng oli pelumas warnanya ireng oli kan Monggo. gak oli iki lek sing anyar ora ireng rupane ijo utawa kuning lah lek ditap lagi ireng lah itu sing tak maksud ya oli tatapan itu Pak oh seneng sing tak kapan wis Pak iki parian loh jadi saya ayo yudae ngetap ae ayo yudae bayange Winong ae kaya Mbah Wir lho bayange Bunga Tirah bayange le nembang oh nembang kaya ora ayo balenono neh piye pakai pelumas warnane ireng terus muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng Allahumma tapi Bapak akhirnya udah biasa ayo yo kan awakmu kan hukum dhewe Kula Pak. yo no Kula nggih to. oh iya Kadang kula boten mikir. wes pokoke sak uni-unimu aku percaya apik Sikil nano nano. Wah, apa kuwi Sikil nano nano. kaduren no Sikil nano nano. Si ting-tingane Pak. rupane ireng. Sikil nano nano. Rupane ireng.
ireng. Penonton ora penak rupane ireng. Lah iya. Oh, sikil puting lulus Pak Margono kok. Kekeselan Pak Trenane, kekeselan. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih ayo. Bapak seminggu yo ora lunga ayo. Berarti saya ning omah. Cok. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Wah. Lah wis dikalungi mau lho. Kirang ya, Pak? Lah ki mau piro? Kok hitung ora? 50-an nih 400. Heeh. Terus 5.000 nih 3 berarti 6. 5.000 nih paling di sekitar 1 juta bukan jangkep dijangkepi ya Pak ya? Kok ada 5.000-ane barang. Kuwi tandha tresno wis diparingi Iya dirakane. Pak, disyukuri Pak. Nah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwe yo ditampani, nek mboten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono lho. Iya kan? Panas hutan panas aling-aling caping gunung Nadyan wadan sarawe Suara suling ngetan bali ulun
Berapa lagi nih?